Bapak Suyono nggih. Nggih keluargi ingkang tansah kula hormati. Mboten kesupen para tamu undangan, para keluargi, para pengiring saking Malang, tepatipun Desa Karanganyar, Kecamatan Ponjokusumo. Sedaya ingkang rawuh, ingkang kula mulyakaken. Akhasul khusus dumandeng ananda berdua, Mas Saiful Islam kalian Mbak Rosmiani, ya, Rohmiani, ya, ingkang sedang duduk berduaan, ingkang sangat-sangat berbahagia. Bi awalil kalam monggo sareng-sareng kita tansah ngaturaken puja-puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah melimpahkan rahmat, taufik serta hidayah kepada kita sekalian, sehingga pada kesempatan siang hari ini kita masih diberikan taufik, rahmat, hidayahipun, juga dipun paringi kesempatan sihah wal afiyah, sehingga saged sareng-sareng hadir wonten majelis walimah menika dengan penuh harapan mugi dengan kedatangan kita sekalian bisa membawa doa pangestu kangge beliau berdua ingkang dipun awali dinten menika tepatipun mungkin jam 9 sampun dipun laksanaken akad nikah. Mugi-mugi pernikahan ingkang sampun terlaksana kanthi barokah doa kita wonten acara walimah menika dadosa rumah tangga ingkang selalu angsal wikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala, rumah tangga ingkang sakinah mawaddah warahmah fid dini wad dunya hatal akhirah, amin ya rabbal alamin. Wonten mriki yang jelas saderengipun kawula matur napa ingkang perlu kawula aturaken minangka sesulih keluarga saking kemanten kakung, kula nyuwun gunge pangapunten dumateng Bapak MC utamine nggih. Kula mboten saged Pak lek kaya ngomong kaya sampean sing walus. Kula niki keturunane Jawa Timuran, dadi keturunane JTV. Dadi JTV-an mawon nggih. Pramila ingkang perlu kawula aturaken sepindah kawula ngucapaken jazakumullah bi ahsanil jaza dumateng keluarga Bapak Suyono ingkang sampun rami kehadiran kami kanthi ramah nggih, nggih kanthi palunggahan pasugatan ingkang sampun kebak nggih. Mugi-mugi napa ingkang sampun dipun-laksanakaken demi menghormat keratuan utawi kedatangan kami bener-bener dados amal jariyahipun Bapak Suyono sebagai orang iman ingkang selalu seneng mulyakno tamune nggih. Amin ya rabbal alamin. Selajengipun wonten mriki kawula minangka sesulih saking keluarga nggih Karanganyar nggih Ponjokusumo Malang ingkang perlu kawula sampaiaken sesuai amanat ingkang sampun dipun weling dumateng kawula. Pertama kawula kapurih nyerahaken nggih pasrah niki mboten pasrah bongkokan ya. Lek manten wedok teng manten lanang niki pasrah bongkokan penak ya. Nek manten lanang dipasrahno nang manten wedok pasrah bongkokan kepenaan lanange wong dipasrahno sing gak lapo-lapo gak apa-apa ngoten nggih. Sing jelas pasrah kami niki intine napa, kami adalah termasuk pendatang baru nggih. Mas Saiful Islam ini wonten miki termasuk pendatang baru, belum tahu situasi kondisi ndek mriki kalih niku sing jelas mboten sami. Pramila kula suwun kedatangan Mas Saiful wonten mriki Bapak Suyono keluargi kapurih nrami kanthi wontene keadaane putra kula nggih kados mekaten. Mbok menawi panjenengan sedaya mbetahaken perkawis napa kemawon, kula suwun panjenengan mboten usah tedeng aling-aling, ora usah sukan-sukan, anggap mawon sebagai anak pribadi. Intine napa, nek menawi enten perkawis ingkang sajake dipun betahaken monggo dipun betahaken, menawi enten boten saene kula suwun ndang dipun elingaken
mbok menawi wonten mriki dereng saged adaptasi kalih lingkungan gorong roh ya apa carane sepindah Mas Saipul ya ora usah sukan-sukan takon fasalu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun lek gak roh kudu takon telutuk ya. Dadi krana situasi kondisi sing jelas mboten sami adat niki ora padha ya. Kirang cecek dumateng keluarga Bapak Suyono kawula nyuwun segala kekurangan dengan mohon maaf ingkang saagung-agungipun. Mungkin niku ingkang cekap ingkang kawula aturaken terakhir kawula pribadi ugi para rombongan nggih kok menawi rawuh kawula sajakipun ngrepotaken nggih kursine nggih kebek ngantek undangan walimah niki nyepit-nyepit di emper ya. Pramila atas segala kekhilafan, kekirangan pribadi rombongan mboten kesupen kawula nyuwun gunge pangapunten ingkang sagung-agungipun. Terus terakhir malih niki dipun aturi dateng Malang insyaallah pinten kapan niki? Benjang nggih, langsung ya. Oh, gak kesel. Oh, lek kok bulan madu ndek Candi Prambanan dhisik. Nggih. Oh, penataran nggih. Nggih, nikulah ingkang saged kawula aturaken sedaya keluarga menjang dipun aturi dhateng Karanganyar Ponjokusumo Malang ngoten nggih. Jam pinten Mas menjing? Hon? Oh, jam injing. Oh nggih, berarti acarane mungkin nggih Pak Jumat Pak nggih. Ngoten kelanten tabih. Mungkin niku ingkang saged kawula aturaken kirang langkungipun nyuwun ngapunten hadanallahu wa iyyakum wal afa minkum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuhun nggih matur saking panuwun inggih mekaten atur pasrah ingkang miniji handharaken pangaten kakung pinangka duta saroya tarasuli salira saking nyenipun Bapak Abdul Rasid sampun kalaman kanthi wijeng miring sami kala. Nuhun niki perlenggah kakung sareng putri ingkang kathah ing ajeng sampun kapitaken panganten kakung dhateng keluarga mriki ugi pinangka tandha tali katresnan saking keluarga ing mangke badhe ngaturaken tali asih keluarga ingkang mewakili monggo nyawisaken sebenarnya malih wau sampun wonten piwengkas ibu atau mbak ingkang sampun nyawisaken tandha katresnan tali asih mangke badhe ngaturaken dhateng panganten kakung dipun ajengaken dhateng panganten putri monggo ingkang mewakili ya. Dipersilakan pengantin berdiri ya. Pengantin putri menghadap ke selatan monggo mangke saking keluarga ngaturaken dhateng panganten kakung ngaturaken dhateng panganten putri nggih menika pinangka tali katresnan suatu kebahagiaan yang dirasakan oleh keluarga maupun kedua mempelai pada saat yang indah ini sebagai rasa cinta yang tidak pernah henti-hentinya sebagai tali asih tondo katresnan pengantin putra akan memberikan satu perhiasan kepada pengantin putri yang langsung aja dipasangkan oleh pengantin putra. Nggih, nek ngoten bencing nek golek bisa ning Malang mawon nggih niki. Nggih, benten malih Bapak Ibu saking Ponorogo ugi ngaten, saking Jombang Mojokerto benten malih pun wonten ingkang ngasta jago-jagoan. Nggih, wonten cucukipun menika wonten artonipun wonten cincinipun. Wah, saya sangat ya juga dikasih satu gelang untuk pengantin putri ya sebagai rasa kasih sayang terhadap istri. Masih ada satu lagi ya, satu cincin yang mana cincin itu terbuat dari bahan mulia sehingga abadilah cinta mereka, dan cincin tidak ada pangkal ujungnya sehingga cinta mereka tidak putus-putus dan tidak pernah henti.
Matur saking panuwun saking keluarga ingkang sampun ngaturaken tandha katresnan dhateng panganten kakung langsung dipun aturaken dhateng panjenengan sampun dipun tampi kanthi wijing liring sami kula.